dipegang mic-nya. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Wilujeng dalu selamat malam ketemu baru malam hari ini. Alhamdulillah. Niki pun duangu kula mboten panggih jenengan. Lah yo nembe niki kok Nembe niki ta? Nembe niki. Derek tepangan nek ngoten nggih. Derek tepang Gladiwano sinten naminipun Mas? Kula Cak Yon. Weh, kok mayar ya jenenge ya? Cak Yon ngaten mawon. Jos ta? Nggih, Mas Yon kula biasane ditimbali Cak Yon ngoten. Oh, nggih. Alhamdulillah nembe niki panggih mugi-mugi iso jodoh nganti sumben. Amin. Mas Kemet, sik Mas Kemet. Nggih. Iki duduk sing mbok pacaki vampir ning Purwosari duduk ya, nggih. Duduk ya? Betul. Oh, senes ya beda. Kowe nganggo sepelan sapa neh dene? Kok gonta ganti Mas aku Tak ganti wis penak aku lho Jan jane. niku kulite mon klothok lah nak Angger kulite nglothok ganti. ganti Kuwi apa wit apa piye ta? golek sing murah Mas. Lah nggih, pokoke sing biasa dibeli itu nggih kula niki kok. Nggih. Kula pun manut pun saestu niku. Ngaten nggih. Nggih, niki Menjalin tali silaturahmi sowan wonten ngarsanipun Pak Kades. Pak Kades Pak Iswantoro. Nggih. Nyuwun sewu. Saderengipun Cak Yon menika pidalem saking pundi? Kula nggih sami kalih niki Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih, jenengan kan kados Mas Komet ngasta wonten pengajar. Boten pun medal kok guru to. Nggih. Pun metu. Medal napa metu? Medal napa didalke? Metu dhewe. Oh, metu dhewe. Seneng aku metu dhewe kok. Malah paling dipecat ya. Ora wis metu. Pun medal. Pun medal. Nek niki tasik Mas Komet Om masih guru ya? masih tasik menika. Oh, tapi jiwaku tetap pendidik, Mas. Nggih to, malah saniki dados dalang sing kondang. Amin. Ben dinten kula angger dalu ningali live jenengan, Mas Akbar terkenal lho. Nggih, Live walah. streaming. Mas Akbar wassalam niki. Salam jengkulmu. Syahalam. Nggih. Kok wassalam? Alam. Salam alam. Sawira ketemu lho tadi. Wis pirang puluh tahun to? 16. Suwemen lho. Lah Mas Akbar iki dalang tahun piro kok 16 tahun. Rumangsa niki Mas nggih. Nggih. Tanggapane nek gak kleru pulang sawal iki 40 piro ngono lho Mas. Lho, bengine mu 30 kok. Tanggapan 40 ki jane melok bengi ndi kok. Lho, oh gak sing bengi iki enek 38, sisane kuwi esuk ngantek jam 8 tok. Oh. Kuwi ya wayangan. Yo gak ngono. Lha apa? Mbah. Wong mayangan wonten 40 dina mboten, kula ki sak murpate mawon. Lah nggih alhamdulillah panggih teng mriki nyatane ya tenan Mas Akbar gak tau ketemu ya tasik enem. Percaya ta? Berbakat sik ganteng kaya lha kowe ngomong mau ning guri Nek gantenge aku ra omong, nek gantenge ya standar ngono. Wah, jamput. Kowe ngenyek rumangsane. Piye. Mas Akbar Lah iki. pancen ganteng aku to. Potonganmu kaya suwung arek dadak. Lah mau takoni ibu-ibu sing ngarep ganteng ti aku mbek Akbar. Jajal anu, disurvei. Nggih, Survei. Pak Yon. nyuwun pangapunten niku warga Ketawang. Nggih leres nggih. Ketawang, ayo. Ketawang niki ibu-ibu antusias teng ngajeng piyambak nika komplit red. Ganteng pundi Mas Akbar kalih Mas Komet? Sinten, Bu? Oke. Lah, kok iso oke lho jare Ora, ganteng kamu jare. Ora masalah tak buktekno sing penting. Lho, Nek pancen ganteng kono, iya. aku wis payu dhisik kono go. Lho, Berarti kan ganteng aku. nuwun sewu Mas Akbar jenengan apa dereng kagungan garwa niku? Ah, sapa sing gelem? Ini yo ora apa-apa. Iki yo sithik nyelengit lho ki. Cekit biasa niki kula mboten nate. Kok iso ngarane sapa sing gelem rumangsane lho? Wong masyarakat Ketawang wae survei ganteng Akbar lho. Lho, Ganteng tok gak cukup rumah tangga lho, Mas. Tak omongi lho. Kalih Mas nganten Mbak nganten niki. Niki kan ngunduh pelem. Ngunduh mantu. Mantu. Ngunduh pelem Mantu yo toh. ngepelem sapa? Ngunduh mantu to. Heeh. Mas sinten kalih Mbak sinten? Menika Mas Mas Fanda. Vanda kalih Mbak Vina. Ora cukup gur ganteng tok. Lah terus Sing penting eneng lanang eneng wedok. Lagi dadi. Lah ngono. oh syaratnya wong rumah tangga pengen omah-omah nikah kuwi Tanggaku kan ganteng eneng 10 luwih ya gak payu-payu. Kuwi mergo wong gak nekat lho ngono lho. lah syaratnya nek pengen ndang rabi piye lho Nek aja wedi ora duwe apa-apa, aja wedi tanggoku langsung nikah. Bar nikah apa-apa saiki duwe. alhamdulillah Sik ngene iki berarti aku padha karo ngangsu kawruh nyecep ilmu sadurunge aku sok rabi ning Mas Komet sik. Lho zono ki sana. oh wah modelnya kayak cagak mik ngono kak
Loh, diakui maupun tidak kiril. Piye? Omah-omah piye? Saya sudah mempunyai 2 anak. 2 anak, cewek Iya. cowok cewek, cewek cowok cowok. Aku seneng cewek-cewek, Mas. Lho. Anaknya 2 cewek semua. Nggih. Nih. Cewek-cewek. Nek cowok-cowok aku gak pati seneng, Mas. Ya ora kaya cowok nggih Mas Akbar nggih. Nggih no cowok. Anak lanang kuwi disekolahno dadi sarjana seni contone Mas Akbar. Nyatane saiki ya terkenal nyambut gawe ya penak. Ning wedok iki luwih gemati. Gemati wong lanang, Met. Aku gak seneng wong lanang ki angel disapih ya angel. Sik to, ning ndi iki gemati wong lanang. Nah. Angger pernikahan ini ki mas kawinnya saka wong lanang lho. Wong lanang. Sing keragati wong lanang lho. Iya. Ning masalahe ora kuwi. Masalahnya apa? Nyapih kuwi lho, lak bayi lanang karo bayi wedok kuwi angel bayi lanang, Mas. Mula ngrepotno ibuke. Ngono lho. Alah, kowe iki alasanmu apa kok iso angel wong lanang lho? Angel lah bayi wedokne golek nondok tembean disuwuk dadi wis ora mik meneh. Selawase wis ora mik. Ora mik. Nek lanang. Lanang lu kata aku isuk yo. Kowe hati-hati untumu entek lho sesuk kakean. Hah? Kakean ngombe kuwi mau kok. Ora tak kek gula kok. Ngene iki kan namanya pornografi to. Pornografi. Iki awake dhewe bareng nglakoni poso sesasi. Nah, Sampeyan minal aidin wal faidin karo kula. Walah. Piye wi? lho, maksude Lho kene ya nek bodo to, Mas? Lho. kowe tak kekrek cangkemmu lho engko. Lah kuwi takon kok. Oh, bodho iki angger menganut agama Islam, berarti yo duwe lebaran kabeh. Nggih betul ora ngoten nggih Mas Akbar nggih. Contone Cak Yon, kali kula. Nah, upamane, Ah. upamane aku sing nom. Mas Akbar ki cara meneh dadi bapakku. Heeh. Kono wis kadung ngene. Lah iya didelok carane, ditingali sing apik. Oh, iya, iya. Wong nom ki kudu ngaturke Unggah lungkut. unggah subacita. Dicontone. Contone sing apik kok ora ngingetno. Rumangsane kok Wong aku sing dadi sing nom. Iya. Mas Akbar jadi bapakku cara meneh. Oh. Mbahku lah mbahku. Ya, Mbah. Ngono ki paling ora langsung ditandak celek lungguh sing apik. Dadak. Aduh, Ah, syukur tiban wong gunung. lagi bodoh kok wis nyicil gawe dosa lho. maringi contoh soalnya komet iki diedeli ra kaprah to. Lah kowe wis ngatune wit mau kan ora mbok salami kan malu. Alah ngono gelo layak gak payu rabi. Olah gek cara ditungno moh nesu. Aja ngono Lah, aku yo. Lah aku lho mboten anu mboten kok njunjung awak kula piyambak. Piye. Kula tak tung-tungno ngeten iki langsung jenengan mboten ate ta? Mas piye? Ngetungne apa ki? Alah wis ora usah. Lho, upamane contone ngene lho. Upamane contone. Nuwun sewu Mbah Akbar. Kowe jombah to Mas ngono. Oh nggih Mas kula nggih. Iya. Nggih nyuwun pangapunten Mas Akbar. Nggih. Sahane menika dinten lebaran kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula Mas Akbar. Nggih, kula ugi Cak Yon. Nggih. Mbok menawi wonten lepat, luput, nggih to? Nggih. Tembung sak kecap, tindak sak pecak menawi wonten klentak-klentune ngatur, kula nyuwun samudraning pangaksami Nggih. wonten ing dinten fitri. Nggih. Lho, ngono lho carane. Sak nom-nom saiki apa enek ngono kuwi. Sak nggon kuwi gengset kuwi ora pelumpuk bocah kelas 5 kelas 6 ki. Terus gerape njaluk minal aidin wal faidin nggone tangga-tangga ki ya. Iya. Omahe tingkat. Kancane disekop. Aja nang kono. Nyapa? Alah, ngono ki song ngono iki. Maksude jong iki piye? maksudnya jenenge apa? Sing diarep-arep apa aku ngono. Layak anakku budal kok sak wis jeru ya ngene iki. Jajal to iso. Lho. Tanganmu reget kuwi mbok dirapi. Walah. Nah, karo Wong dagelan kondang ora tidak menjaga kebersihan ya. nah, Pun bersih niki. Iya. Apa-apa didal ya. Lah iya. lho. Sing apik. Patrape iki Sikilmu lho. lho, kelakuane iki lho, tata krama wong Jawa ki beda karo wong barat padha beda karo wong Arab. Adape iki lho adabmu Jawa Timur iki lho, kejawenmu iki dienggo. Lah iya aku ya kaya awakmu to, Mas. Endi? Ora padha. Lho. Jawa digawa, Arab digarap, Nah. barat diruwat. Lho. Ngerti ora tembung kuwi? Aku tau nggarap Arab ya kasus. Nuwun sewu lho Mas Akbar. Iya. Kok nggarap Arab di kasusno ki masalahe apa? Lah urung dadi suami istri. Oh iya. Walah konoan. Ukurane ya, Bos. Aduh. Mbok nganggo tembung Lah, basa krama awake dhewe iki wong Jawa kudu nglungguhi Jawane lho. Nah, Oh. sing apik kaya aku mau lho paling ora ki salam sih assalamualaikum po piye. Mulane aku riyo ya ora tau metu. Sebabe Ya ora iso minta maaf wong aku ora kulino. tak warai mengke diwuruke kalih Mas biasane Akbar. aku salaman sing muni sing ngalami aku. Lho, kok iso ngono lho? Kudune munine piye to, Mas? Nah,
tak contoni ya. Nggih. Engko Terono tak contoni. Menawi kula wonten lepat kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wis padha-padha. Aku ki nyontoni. Aku nyontoni ora njaluk sepura. Njaluk ya mape to, Mas. Lho kok Nyuk. apa tek? Wis celuk tek. Ora nyeluk munyuk Maksudnya Mas Akbar ki marahi sampean. Lho, diwarai contoh kata-katane ki ngono. Alah yo wis padha tuwek ya, Dek. Oh tuwek kok ora iso. Ha iya. Mas aku. Sedaya kalapatan kula jenengan sepura nggih. Nggih. Nggih pun Lho, wis kok gempon iki lho. nggih acarane nganten nyapa to. Lah kowe iki ndek bodo pas anu lebaran wingi lho. Apa ora dijaluk sepuro karo bojomu to? Ah jaluki tapi aku ngantek di anak loro gak jelas belas kok. Kok mboten jelas sih maksudnya Karepe ya kaya wong-wong kuwi anggere wis bar salin pakai bar salat Aid gitu ya. Bar salat Aid, Salat Id. Salat Id. bar salat Id gitu. Langsung galuk ngapura niku ya. Ya. Aku iki kadang ya tak engko ndak kono isin aku ngono. Terus mbok balesi. Aku wis padha-padha. Mate padha gendenge ora jelas kok. Lah ngono kok jare siap arep tak jaluki ilmu tentang permantenan wong karo bojone ora akur. Lho, Akur, Mas. Ya cuma ora jelas ngono tok. lah ngono kan aku nek arepe rabi ngono kan ora iso nyontok sampean. Ngono lho. Arep rabi sapa? Arep rabi sapa? Lah nek cara sampean paling cocoknya karo apa? Lah nek Mas Akbar sesuai dengan profesi. Ya. Profesi. Akmamu nih piye ta? Nek niki manten anyar niki Mas nganteni sebagai anu ta? Apa ki? Anu guru. Guru kan padha karo Guru sampean. nggih, Pak nggih. Oh, mboten. Oh, kamu. Lah cocok lho iku. Wis. Penting nekat. Aku sese isin kok bareng. Isin kok budal. Ora budal piye karo mbok semayani kok. Mas aku wae. Cocoke nek Mas Akbar sebagai dalang wayang kulit. Ya. Niki paling boten nggih sinden nggih Mas Akbar. Ayo. Paling ora ki sinden. Sinden entuk, penari entuk. Lho, Pokoke sing berkambon seni lah. nah, Kuwi sampean perlu takok karo aku. Justru sampean kok ndek bojo momo suben ayu terkenal kaya apa aja sampe sinden. lho. Loh, nek duwe bojo sinden malah penak. Lho. Budal omah bareng. Bareng Mulih bareng. Lah iki. nampa job sing wedok. Ya. Kok sing lanang karek ndalang mulih opah rokok lho. Ya ora? Gak Dalang nggih kukurik ngono saiki awake karek sirah kok. Padha kuwi jenenge Akbar awake ya kaya triplek ngono kok. Lho, Akbar ki saka tembung Arab, Lah ki iya. tegese gedhe. Gede lho. Akbar Syah Alam. Iya Akbar Syah Alam. Nggih. Syah ki artinya raja. Raja. Alam kuwi alam semesta. Nah, sing menguasai semesta. Wah. Wong e gede dhuwur. Lah iya jenenge Akbar lah kok milih sinden nyapa. Lho, Aku ki anane ngomong ngono ki mergo berdasar, ngono lho. Dasare apa Nek jejak? sampean dalang laris kaya ngene ya. Heeh. Terus oleh sinden terkenal laris sisan. Heeh. Bayangne anak-anake sampean. Kuwi ra iso ngeloni, sing ngeloni mesti sengkuni. Sik piye maksudnya kok? Nuwun sewu lho Mas Akbar. Sik ben dijelasne sik. Maksudnya piye maksudnya? Lah sampean laris. Ya. Heeh, laris. Bojone sampean sinden ya laris. Laris. Wis Padha larise. Han duwe anak ra kopen to. Nah, akhirnya sampean mayang, anake sampean umur 2 tahun, 3 tahun glinting ning guri kene. Heeh. Nek gak ono jero kotak, sing ngeloni sapa? Nek gak sengkuni. Yo anake carane ditinggal di rumah nyewa baby sister. Nah, baby sister tukang ngomong. Ora usah ado-ado, tak kei contoh. Iki Heeh. laris-larise anake nang omah lanang. Saiki akhlake masyaallah. Oh, anu soleh. Hah, soleh apa? Lho lha piye? Tahun baru pergantian tahun 2025 nang 2026. Heeh. Lah kok nang perapatan mendem. Ngono anak tutur. Walah teko Yo ndi-ndi. ngono diarai to, dagelan kondang jenenge Pak Yon. Amit Mas Akbar. Kowe aja mirang-mirang. Wis kadung atik kowe nyandak. Iki live streaming. Ha wis ora urus. Panggonanku kuwi ya padha nonton kabeh. Ya iya. Kuwi ketua jamaah tahlil kok. Jamaah tahlil anake bajingan adik. Sabar to aja tukaran to ki sasi bodho lho aja tukaran. Ya Ancene ngoten teng mobil mboten akur kula. Padahal budal bareng seragame padha. Padha. Jareke padha kok iso tukaran lho. Lah iya. Lah iki asline kan ora seragam lho. Aku jane wegah kowe rono. Sok to. Wis tenan ya. Heh? Aku rene ya. Iya no. Ya kowe melok sapa? Aku yo melok Mas Akbar no. Melok aku. Lah kecut. Aku melok ki api-api.
Ayo, Iki Bar. kowe melok iki apik-apik. Nggih. Lah iki sing ngejak ya aku. Nah, sing bayar iki Mas Akbar. Alah, ora wedu. Wedi. Ora wedi. Kok wedu? Aku Nek melok sampean yane-yane rung tau nampani bayaran. Los aku. Weh, kowe aja gawe wirangi kok. Ayo pitakoni. Sampeyane kenal aku wiwit sadurunge Covid lho. Alah, Tanggapane nek karo aku sak panggonge wis ping 100 sing wis ora ketung. Nek Lah aku kok apa tau nampa bayaran. Lah ngono kok jek budal. Lah budal aku lillahi taala ngesakno sampean aku. Woyo. Gayamu gayane nek lillahi taala. Astabrata munggah gara-gara sapa? Weh, Lho. Ya gara-gara kekompakan tabuhan. Lah iya. Lah iki piye to? Ngomong kok ora anu to. Lho, lah iya aku takon ngono lho, Mas. Lho tak kira aku gara-gara munggahe. kowe iki kok sombong rumasane rene lillahi taala gayamu lho. Aku kowe ora rene tau Mas nampa bayaran. ikhlas ini. Alah, ditransfer terus kok. Padha ae. Lah mbok iki ya ditransfer kabeh iki. Sampean jare nek Pak Yon melok aku rombonganku. Nggih, kula tak Sampean jare melok rombongane kono to. Nggih. Nek pancen melok rombongane sinden, engko bar wayangan tanggungane sinden kuwi tanggunganmu kabeh. Lah, Aku ora arep bayari sinden, bayar mati. ono. Nek aku ngono mbek Mas Akbar. Iki pergundul iki 2,5 juta kabeh iki. Niki, lah nggonku andene kok 250-an. Hehehe. Jenagara ki Ya ampun. Wis aja mbok terusne. tuwik madul. 2 juta setengah. Angger nembang kene metu buleke lho. Sing sayuk bul. Wis sinden sepuh. Sepira gonanmu lah kene iki sinden gelungane tok rega 6 yuta lho. Gelungan tok. Gelungan ku lorong dinggo dicangking ngono ketok kuantes. Iki sindene mulane yo larang-larang, urung klambine. Nggih Mas Akbar nggih. Mula aku duwe cita-cita duwe bojo sinden nak ora salah to. Lah, bener. Kowe arep ndek rabi apa? Ngesakno anakmu lho, Bar. Rapi sinden ra kok ben anake. Lho, wong ki sing penting bersyukur nggih Mas nggih. Bersyukur. Jodoh najan kaya ngopo tetep disyukuri. Syukur piye? Lho, syukuri contone kaya bojomu. Bojomu kan gawedi. Sampe ngomong lemu. Lah iya, Nyapa? sing penting ki wong bersyukur. Wong lho awake gede ya bersyukur. Alhamdulillah bojoku gede. Lah ora dikeki mangan saulan jek awet lemu. Lho kuwi jenenge bersyukur. Kuwi kata-kata mudah diucapkan ning angel dinggo, Mas. Bersyukur kuwi angel. Maksude? Ketoke gede ora tak pakani pirang dina panggah jek lemu ya ta? Iya ta? Ning kowe ra ngrasakno. Lho, Nek bengi wayah, waduh, ditimpah bojoku rasane aku ngelindur nyipi kena asma kowe. Sik. Bojomu ki lemu. Lemu, Pak. Upama ukuran sinden semene kae sak pira bojomu? Walah rangkep 5 niki, Pak. Telung niki. Yo takoni, Pak. Sing klambi kuning kuwi ping 3 malahan. 3 kali nih. 100 loro nek gak salah. Bojomu ki pira bobote? 100 loro. Kang muni syukuri no. Wong apa celeng to sak pintal. Ini kaya tunggu diesel. Rasanya kaya nang tengah sawah. Batin kuwi pertama yang ngopo dadak bojoku ngorok to. Wong ki sing penting bersyukur. Lah nek lemu. Lah nek Iya disyukuri. nek kuru. Kuru ya malah alhamdulillah. Bojone Pak Yon kuru apa lemu? Kuru bojo kula. Alhamdulillah. Upama ukuran sinden iki sak pira Pak Yon? Kados niki Mbak niki. Oh, sing pojok niki. Nggih. Sak menten iki. Sak menten iki alhamdulillah bojoku kuru. Ora nek upama digoncekno pas buo, sekok ora gampang moncrot lho. Ngono. Bojo kuru ki Sakmene alhamdulillah. iki. Cilik upama Upama aku bojone ya sakmene iki. Heeh. Dijak becek, dijak buo. Heeh. Angger mulih lali ranggo bojo. Lah piyanter Nun sewu. Kowe yo kecilikan lho. Rene lah. Sak pira? Wong te bojo kuru disyukuri, suwi justru wong sing jauh dari sedekah ta omong. Ya am. Nek kuru kan jarang ganti ban. Gak tahu bocor ta. Lah terus nasibe tukang tambal bal kuwi piye? Tambal bal. Tamban bal. Tambal ban. Ya ya, Apa? tamban bal. Tambal Bal ban. Tamban bal. tambal ban. Lah, ngono lho, bener ngono kok iso. Ngono kok laren meleset. Kuwi jenenge mensyukuri apa kehendak Allah. Allah. Sama seperti temanten berdua pada Berdua. malam hari ini bersyukur nanggap wayang sodakoh karo wong masyarakat. Nggih, Nggih. niki bersyukur kados Mas Panda kali Mbak Vina. Vina. Nah, kuwi bersyukur
Mbak Vina dasare ayu ki malah alhamdulillah bojone ayu. Wedakan saiki-iki ngono ya, ora kakean wedakan wis ketok ayu. Anake lurah lho. Anake sing anak mantune lurah ki Mbak Vina ki. Nek mantune lurah wedake genah larang. Larang. Sinden-sinden ki wedake larang kabeh. Kabeh. Bapak sampean ya seneng di bojo ayu. Lho ya seneng to. Anakku gak. Bojo ayu ini nikmat terbesar. Nikmat terbesar apa? Lah nek sampean tanggapan laris nang omah bojo digo bancaan wong lho, bas. Ya ora? Bu. Aku ora bolong. Ya sing sedengan lah. Omongan kok ora genah kabeh. Kowe iki tak kon mensyukuri ngono lho. Sing disyukurno apa? Lho disyukuri nek ndek bojo ayu kados Mbak Vina kuwi. Alhamdulillah kita Mas Akbar. Nggih. Alhamdulillah bojoku ayu. Dadi ora nglirik liyane. Lah nek elek. Nek upam elek ya alhamdulillah to kuwi wis jodoh. Elek. Wis jodone ya alhamdulillah. Alhamdulillah ora ono sing lirik bojone. Nah. Panggah syukur. Awet Sing lirik sapa wong dilirike muka bojo kok lumut tok. Mbah. Bojo apa? Pak Yon. Dalem. Paling ora awake dhewe ning kene iki. Ki sasi bodo, sasi sawal malah gawe pegel. Gawe Kandhani emosi. kok. Pegel pijak. Maksudnya ki gawe emosi ngono lho. Emosi. Alah, mbok aja emosi, Mas. Emosi ki gare darah tinggi. Aku ibar diperiksa 650 lho, Mas. Tensi. Sawit. Tensi 650. Tensi 650 ora mati to kowe. Mati piye to, Mas? Lah wong tensi 200 wong wis mobat mabe tok 650. Lho, tangga-tangga padha titip. Lah, kan ya kudu. Tensi kok tangga titip ki lho. Lah nek musuh Kuwi tangga tensi po anak. Nah tanggane aku titip ya ben lempukes Mas to, mosok mentolo karo tangga. Ya kene tak gawane akhire jeblek 650. Oh, berarti kuwi ndase tanggamu mbok cangking kabeh ngono. Aku Kok ora genah. Anu, Pak Yon. Dalem. Paling gak sampean kan pun rabi. Nggih. Ular-ular apa kanggo temanten? Nah, kok nyembur kowe. Tutur sembur. Tegese iki memberi tip dalam rumah tangga itu sing awet iki kaya ngopo? Nek aku gong rabi kan saru di. Saru, sampean saru. Aja tutur. Urung rabi kok tutur. Iya. Makanya aku pasrahkan ke Pak Yon. Nah, Ayo, dalam ayo. rumah tangga niki alhamdulillah kula pun swidak 7 tahun. Lah umurmu piro? Hah? Umurmu lho? 40. Lah nek swidak rumah tangga iki jane Akeh ndi to? lho ya akeh swidak no blak goblok. Anu kuwi dititipi tanggane umure. Lah, Nah, kaya kowe mang lho dititip tanggoe mosok mentolo, dititip umur tanggane mosok mentolo. aja. Pripun? Tutur sembure nasihat untuk Sing penting dalam rumah tangga kuwi aja nganti rebutan bener. Ngoten niku, betul iki. Upamane sing lanang kuwi ya, sing lanang salah, sing wedok yo greget. Sawayah-wayah wong wedok salah, sing lanang iso nyepuro. Insyaallah keluarga jadi sakinah mawaddah warahmah. Teriman harmonis terima dalam keluarga itu harus menerima. Bang ambak aku urung rabi tapi setuju dengan opini dan pendapatnya Pak Yon. Ada nih loh. Ojo rebutan bener ning rebutan salah. Umpamane sijine ya sing lanang kuwi kenceng, sing wedok ya iso ngendel. Lho, ngono ki lho. Siji atos siji empuk nggih mboten. Nah, iki setuju lho. Kadang-kadang kula pas kenceng pakai dikedul. Iki opo to ki malah. Pancen iya, Mas. Apa kuwi kok salah Dalam rumah tangganya, Mbak nganten kudu ngendoni. ngono lho. Lho, ngendon ki masalah. Masalah seperti keuangan, Ya. perekonomian gitu. Umpama blonjone kurang yo dimaklumi. Sing lanang rezekine lagi saiki. Lah nek iki akeh. Wangel. Alah, iki kayane wong lanang panggah gitu. Nek nganten anyar panggah nopo enak wis kawah. Ini kelihatan Jujur Pak Yon. Sampean ngekei bojone sampean bulanan berapa? Kula niku biasane sedinten 300. Enggak, berarti per bulan Per bulan kali 3 berarti 3 juta. Iku namung kangge sayur kemawon. Nah, aku ya rencana nek yo. Insyaallah nek pas payu 6,5 juta. Raine ngece. omongane dalang lho. Kemaki. Cita-cita. 6,5 juta aku 3 juta. Ora apa-apa to duwe gambaran. Nek dalang pas rame-rame niki modele kaya duwe elep 12. Nek pas tanggapan Tapi rame. nek pas sepi lho. Iki kaya apa? Apa lah
nganggur. Lah kok 6,5 juta sedina iki lho. Sedinten to niku. Kuwi gak kreatif lho. Sebulan 6,5 juta. Wis akeh kuwi hitungane. Saulan. Sak wulan 6,5 juta. Berarti kok sampean? Sampean sing kerja. Aku kerja. Sampean ya? Ya no. Takokno aku. Aku ki rabi mara tua tak gedhak langsung. Iki nih, Pak. Aku rabi anak sampean. Nengko masalah butuhan boleh dhewe-dhewe. Ini mengajarkan tidak bener toh. Tidak bener piye wong mara tua ku rabi piye? Sik toh, iki teman-teman iki rong rabi kabeh. Ya iya. Nek mbok model cara sampean kabeh iso rusak rumah tangga. Jere sapa aku lho nyatane ya cek anu. Cek apa? Ning omah yo tukaran itu, Pak. Tapi aku bel. Tukaran Pak gendang. Lah ini gak ngono gak mesra. Upamane bojomu sedina arep belanjani piro? Kira Pak Yon 3 juta, 3 juta, 6,5. Apa-apa sih? Ya. Ya terus bojo lah saulan paling gak rongku. Wah, sombonge. Eling. Nuwun sewu lho niki komet niku kan pelawak terkenal. Yo larang. Tapi omongane kelincipen kuwi. Prinsipet dak kula mau ningali piyambak anake Dik Paul lho. Kula pas teng daleme anu Mas niki, Mas Komet. Anake mosok lawuh iki kecap. Dino kecap Toy terus dicakne apa kok Anu sampai. jaga kesehatan. sehatan opo lawuh kecap. Sapi kan digambar dia kecap ya lemu. Wong kok mbok padane sapi. Lah separo Mangsa wae MBG wae caca sekolahe kasih makan yang bergizi. Nah, Kalau iso anak iso pandu makan kecap. lho, 4 sehat 5 sempurna. begini apa teman? Makan bergizi gratis. Nah, kuwi lho. Lho kurane. Kabeh kuwi rata kuwi. Urung. Kabeh program Alah lah mbok pemerintah. nanti kasusno tak ter dhewe ning sekolahanku ayo. Urung ngono lho. Kelincipen lho omonganmu. Urung dadi urung. Kowe engko nek ngantekane Pak si polisi kowe mbak gaspun janjian ngono piye? Program pemerintah kabeh wis Rata kuwi ning ndi? Gak kurang ngono lho. Makane aku iso ngomong urung. Nyicil segone Aku anane ngomong, penonton live streaming kan banyak. banyak. Ya, bukan bertanya kayak sekolahnya gitu lah. Gua akhirnya mulai Segone tok urung ya. Kerupuk-kerupuk. walah bro mas. Lele sebelum digoreng mau nih. Tuh. Urung ya dereng nggih. Nek lele pun riwari nih. Ya ya. Kuwi lele apa kok riwar? Lele budik. Kowe iki ora dhewe ning kene iki. Lah, yo sampe ayo. Ya maksud ini yang sebagai penghibur itu bukan hanya Mas Komet dan Mas Yon. Nah, Yo, mbahmu. Putra Mbak saya Lucy. tasik sakit kata. Enggak. Ora setonyo. Ciri sakit. Ciri dinane asam urat. Lho, wis mari men. Oh, tak pengen mangan melinju lho. Pengen senengan. Kok ndak niru kowe 650. Nah. Ning sini. Anu disiarke nggih. Siarne sapa sih? Pak Yon mau Pak Komet. Anu kula riyen iki ora berapa tehan. Dereng-dereng tekan mriku materine dereng tekan mriku. Ampun, iki jek magang. Oh iya, makan. Magange diutang ae. Wes seragame kan elek ta? Heeh. Ora ukurane. Modele sing iso digo sapa-sapa ngono. Nggih, sing kena dibidu iki kula tok. Monggo sedaya para sing kabeh diceluk ya tuwek. Para pamirsa sedaya kemawon. Monggo sesarengan kita tampilkan ada siapa tuh? Salah satu artis sinden Jawa Timur Indonesia. Saking Ponorogo. Mari kita sambut. Apa kuwi? Kita sambut anak wong tuwa kan karen. Kok Kuwi ya sing jangkep to, Mas. suaramu kok kaya wong tuwa mergo sing jadi bagus cepet. Iki request Pak Lurah iso tuwek-tuwek ning lho. Wong jek nom kinyis-kinyis. Pancen Pak Iwan Iki request Pak Kades. Ayo kan dipegang. Pak Lurah sadurunge request iku nomor telepon e takokan. Oh, alah berarti kuwi to, Mas. Yo, Mbok sing keren sih Ya. ngono. keren dangdut, keren nggih niki. MC iki angger profesional, Profesional. MC Tulu TV arep mangape wis surah kabeh. Ora tau Ono MC. ki surah kabeh mergo kan